Shalom, berkah dalam Gusti dumateng panjenengan sedaya. Matur nuwun sanget saged sesarengan ing dinten menika kanthi kabingahan sadèrèngipun kita mirengaken lan nyuraos sabdanipun Gusti ingkang dados tetepaning gesang kita. Sumangga kita nyawisaken manah lan pikiran kita supados kita saged mirengaken firman punika estu-estu saged nuntun lan nyataken kapitayan kita. Monggo kita ndedonga. Gusti Yesus ingkang Maha Asih lan Maha Suci, kawula maturaken agunging panuwun dumateng ngarsa dalem. Awit sakehing sih rahmat lan kanugrahan ingkang Gusti paringaken, saengga kawula saged nggadahi wekdal ingkang mligi kagem madosi sabda dalem. Duh Gusti, kawula nyuwun pepadang saking Sang Roh Suci supados Gusti kersa mbikak manah lan pikiran kawula. Mugi-mugi lumantar renungan menika kawula saged mangertos menapa ingkang dados kersa dalem lan dados pepadang gesang kawula. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Allah iku sumbering sih tresna. Kapendhet saking setunggal Yohanes kawan ayat 8 ngantos 9 mekaten, sapa kang ora nindakake katresnan iku ora wanoh karo Gusti Allah. Ujar Gusti Allah iku katresnan sihe Gusti Allah iku kababarake ananging antara kita, ya iku dene Gusti Allah wis ngutus Kang Putra ontang-anting ngrawuh jagat supaya kita padha urip marga dening panjenengane. Ayat menika ngemutaken kita bilih saking pangenalan kita dumateng Gusti Allah punika boten namung babagan kaweruh utawi teori, nanging babagan sih tresna. Gusti Allah piyambak punika sipate sih tresna saengga tiyang ingkang nggadhahi sesambatan kaliyan Gusti kedahipun ugi gesang ing saklebeting sih tresna. Bukti ingkang paling ageng saking sih tresnanipun Gusti Allah inggih punika agengipun kersa ngutus anakipun ingkang ontang-anting dhateng jagat menika. Gusti Yesus dipun utus supados kita saged nampani gesang ingkang sejati. Gesang kita lampahi sakmenika. Punika gesang ingkang sampun dipun tebus lan dipun berkahi pramila minangka atur panuwun sumangga kita ugi nundhukaken sih tresna dhateng sesami kados Gusti sampun tresna dhateng kita. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Allah ingkang Maha Asih, matur nuwun dumateng sih tresna paduka ingkang ageng sanget wonten ing gesang kawula. Matur nuwun awit paduka sampun ngutus Yesus anak paduka supados kawula saged nggadahi gesang. Gusti, mugi paduka nuntun kawula supados saged dados pribadi ingkang tansah martelakaken sih tresna paduka wonten ing gesang padintenan. Mugi kawula saged tresnani sesami kados paduka tresnani kawula. Amin.